Alhamdulillah. Alhamdulillah. Celing. Masih ingat ya. Yo, untuk lagu terakhir season limbuan. Iki Lagu aku terakhir. jaluk. Apa lagunya? Sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokokmu rokok Surya. Surya. Surya, ayo. Mas Ibra Tio Cus. Tio Cus. Ayo joget. Tali latar. Ora malah penak wis tuwek iki. Ayo, Ibra, Mas Ibra, Mas Cus, atau Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Terus Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Nah, iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Kira kono apa to riri ngono ya Mas. Piro berarti Ciro lupat. Oh ya. 4. Duh. Alpan kok ora iso ngadeg to. Mas. Bejo. Ya Mas. Ditoto, Dik niken sing mimpin. Oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Zo wis rapopo sak isane. Lagune 1 2 Dik niken. Sik ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kono Mas. Teh aku masih gak ketok Mas. Sing nyanyi di atas rapopo. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki aja ngruntel to, ngerti baris ora to? Ya. Langkah tegak maju. Sopo? Ya wis. Iki. Bocil sitok ya, disesel ya. Diseselke. Ya. Yo, baris ya. Siap. Waduh. Gerak. Cangkemmu ka. Ya. Lencang ke muka lah Mas. Lancang depan, gerak. Lancang depan nih piye to lancang depan nih? Le. Tegak, gerak. Oke. Wes. Bar barisan jalan. Ya cuma burung wae nyanyi. Wes pokoke joget ngono ya. Ayo 1 2. 1 2. Sak pira Mas nadane Mas? Atau diunggahne 1,5. Gak enak toh 1,5 Wis diunggahne siji. Ya. Wis tak pupo wingi. Oke. Rada diunggahne setok kasih Mas. Wis tak pupo wingi. Oke.
Nek wis nek. Oh. Niki. Alpan apa ngerokok Alpan? Alpan gak ngerokok lungguh. Ya. Sanguku endi sanguku? Ora. Cah cilik kok udut. Cah cilik kok sangun saleh. Oh, ngono kuwi. Dek niki kan duduk dulu. Oke. Iki ada request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo Lurah Sendang Bumen nek boten klentu. Nggih, heeh. Kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, heeh. Ya teduk. Nah. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Laras. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki Nyuwun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wekdalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya. Peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas Bahaya. Induke jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak adukum, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyuwun sewu Bayu Cange Pripun? aja dipriliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rejekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Piyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Nyawer. Siap, siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngaten, Pak? Loh, soalipun ngaten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Oh, Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambaoso. Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Oh ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Pripun Dik kan saguh Cek. mboten. Kula saged Bapak. Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Soale dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek. Dipiyak. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih Bapak. Iya, alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 78. Pitung dosa 78 ya, Pak. 78 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya. Oh iya, bener. Samane gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Titik-titik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dumateng para sedaya masyarakat Babatan Nggih. ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Oh, Mbah? mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Nggih. Mbah, niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus iki. Pun sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak jeruk. Sinom rujak ning jeruk. dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Caping gunung. Ning nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengke Dilanjut, sedaya masyarakat mengke puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho. Nim. Nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku cintaku padamu. padamu. Hei, Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu niki. alhamdulillah gawet nom. Enam. iya. Kembali dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen iku. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Nah. membangun apa nih ketua panitianya kan jenengan Nggih, iki. Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Caping gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, Pak? rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen Dek niki kan monggo sami pilih napa sik sing Oh, didisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Wah, nggih monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketinggal. Nggih.
Iya. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane Keco dibawani. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Wah, iki Cik. Sip Cik pokoke. anu Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Ya go sakmene kan iki kalah ambe. Heeh. Mangga, ayo Dik nyiken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, aku Makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen mamajan mong nganggo janur kuning Digoyang-goyang nanti goyang Asik. goyang. Yo, tak. Bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang, Dek, digoyang, Dek, digoyang, Dek, digoyang, Dek, digoyang. Gentang-gentang. Apik. Pripun jos to? Gas. Cara Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini iki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kok ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang, Dek, digoyang. Mulai ya. Mulai nggih, Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Wah. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi Dik niken. nggih. Iki ketoke Mbah Marwan iki obahe sithik ning jero iki teng keruntel. Nah, sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut.
dan Mas janjine kepiye jangan sangat jangan mepet. ojo mepet-mepet. Terus napa malih, Mbah? Oh. Ojo mepet-mepet. Terus Gondak ketepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo piye ta? Mboten. Tirase. Lah, kon derek-derek dulur-dulur. Ah. Lah wong meri yo cium-cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lho. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kayak Chris John. Pon. Cukup. Wes. Alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Wes, wes. Oh. Nah, lah kok Dadi Mbah, menggeh-menggeh. dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh-menggeh. Lho. Boten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Dadi. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom.
Cobi ditakoni Mbah, napa syaratnya ben anu, ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Sak Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Oh, Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. lah. Bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar Gambar abang. abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalam mata kaji. Hati goyang, goyang, hati goyang, goyang, hati goyang, goyang, hati goyang, goyang. Tak, gendut semua. Wes. Caping Ya, pripun? saiki timeng bawane wis karek Langgame. Langgame. Oke. kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot lagi kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang tingang kono ke. Walah. Kono kalau. Oh, yang nggih Uti. Ya ampun Uti, cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten? 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Ya pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Anti. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mawon langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Loh, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. Ngono to. pahala. Nggih, niki jenenge sodatoh. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk.
turutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak sadongi sak